iyo, ya iyo. Lian ora sah melu foto mikir ning ngono kok. Dah, wis. Heeh. Ha iya ta. Sing di omah ora melu joget ya iman-iman kok ya. Iya e. Heh, Kang Kimpuli biyen iya cucuk lagu. Lah ngono kok ya. Wo, panjenengan iki nek wis ngagem busana kaya panjenengan iki. Heeh. Wah, lucu. Bu aku sih kaya Raden Damarwulan. Heh? Kaya Damarwulan. Sulis kuwi? Heeh. Kaya Damarwulan. Ning bareng ketok sepuh kaya Damarublik. Kok kaya Damarublik. Ancaku. Arek piye wong kabeh mau ora kena diapusi kok, Pak. Ngono? Heeh. Heeh. Saya sepuh jebul ya enek kisute bareng. Nek aku ora bakal kisut. Kowe kuwi? Aku nglusungi kok. Mangsaku kok ya. Turunane ula. Tuh apa turunane ula kok ya. Alhamdulillah. Awan iki sonderekke Mas Kimpul mantu kagungan kersa. Kok iso Mas Kimpul? Mas apa? Mas Ulis. Oh iya. Ora pareng bolak-balik ngomong Kimpul. Ora kena ya? Ora pareng. Kudu Mas Sulis. Ora kena. Sampeyan ki ngomong Kimpul. Ora kena ya? Ora oleh ngono kuwi. Sulis Tiono. Mas Sulis Tiono. Ora oleh pokoke. Ora oleh ngomong Kimpul. Mas. Malah kowe dhewe bolak-balik Kimpul. Aku dipotong. Alhamdulillah sukses. Iki dulur-dulur mitra Gegono iki wis padha antri. Komplit, komplit mitra Gegono. Kinggo bar resepsi nglumpukke dulur-dulur mitra radio. Ngono-ngono, Pak. Saka tratah Ponorogo, Ponoragi, Madiun, Madiun, Ngawi, Magetan oke sing rawuh. Komplit iki dulur-dulur saka Ngunut ya wis komplit. Iya, awan iki komplit saka Ngunut. Kita lah lemu-lemu. Masa tur ayu-ayu, sajake atine do ayem kabeh. Ayem. Apa nek mresani awakmu? Kok saya lemu ning ora apa-apa, Bu, nggih. Ini bareng sing lemu nggon ngene lho Mas. Anjen selama corona iki tanggapan sepi yo, Dik. Terus? Aku manganku ora ajek dadi cacingen. Lho kok iso cacingen? Wetengku jembling. Nek ora percaya cacinge wis metu ndase wis ketok iki. Wis ketok ning sar. Kae sing rumah cacinge ya kali selar kali. Siapa? Susi kuwi. Susi. Ya amplop. Wis nate roh ndase cacingku. Ya ampun. Lah kayak metu, heh, metu saiki ngono. Mlebune. Ora sida metu. Ya, ya ming dasi cacing tau ya. Nggih, alhamdulillah.
tamune akeh banget. Iya. Dongake wae. Iya, moga-moga rezekine para tamu undangan tansah banyu mili. Amin. Rezekine lancar. Amin. Lumebere katur dumanteng temanten sekalian. Amin. Saged keluarga ingkang sakinah mawaddah. Diparingi seger waras. Selamat dunia akhirat. Kaya asmane Pak iki Pak Sulistiono. Enek werdine. Werdine piye le? Sulistiono. Sulistiono. Su menika sungguh-sungguh piyayi ingkang lebda ing pitutur. Su kuwi. Sumeh banget. Anggenipun nampi kebak guyu ing pangajeng muga-muga temanten sekalian saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lis. Lis menika ora ketang mung sak lis sak lebat. Sak kedepeng nyenyuwun donga dumateng ngarsane Bapak Ibu para tamu undangan supaya dumateng sekalian saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tidak akan lupa. Ya. Selalu mengucapkan terima kasih atas doa restu Bapak Ibu sekalian. Ingkang sampun paring berkah panjenengan kangenipun ndak dosaken teman-teman sekalian saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya ta. Sulistiyo. Ono, oh. Oh, ora bakal lali nyuwun ing ngarsane Gusti Allah. Muga-muga teman-teman sekalian saged dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. No ngendi nang kono nang kene tetep ndonga saged tetep sakinah mawaddah warahmah. Donga niku mung sitok-tok to. Lah piye ndongane manten. Oh ngono ya. Muga-muga selamat menikmati hidup baru apa bentuk baru apa ya mungkin kok. Oh iya ya. Wis bentuk dhewe ya. Gelak dicara ya Pak Dik. Ayo. Singgo nek biasane nek nglangkai beduk tetep ora kuat. Ora kuat. Aja sok nglangkai beduk. Lah iya. Langsung aja bersama Rosida Laras. Heeh. Kita coba lagu dari daratan Chinese. Tan Chinese? Cina Taipei. Weh. Awakmu masih pinter le. Cina Taipei. Cina Taipei. Yuan Li. Yuan Li. Ora dua wali. Asli. Yuan Li wat aku wen wan. Wala we mangsa aku Yuan. Yuan. Yuan Li. Bagus. Tukang layare nganggo jenggot bareng. Anu do masih langsung kene sini masuk kene wis rasane joget. Do masuk ora? Agem busana muslim. Oh iya, manggala wae. Kita tetep menghormati to. Lanang kudu joget kene-kene. Ayo kene. Sing ora gelem joget sak lawase brengose ora tukul. Lah dalah. Aku wis. Lah iya, to. Engko rontok. Sak lawase ora tukul tur ora gelem joget muga-muga suwine rong dina punjul setengah hari anyang-anyangan terus. Weh, aja ngamuk ngono. Madhep ngetan. Audien. Menghadap audien. Oke. Madhep ngetan, tarik napas dulu. Tarik napas. Lepas. Tarik. Lepas. Oke, Rosi Jalaras. Yuen liwat. Yo, monggo. Gatos. Yuen liwat. Woi. Langsung goyang. Hei. Hei. Asik-asik. Yo, iya ho oh, iya ho oh, kia kia, kia kia, kia kia, asik asik, ho ah ho, ho ah ho, ho ah ho, ho ah ho. Nengen cagak kebak tulisan warno abang tondo isi perawan awo awo aha jenenge kumpuk asamoro oh aho oh aho abie nakai ye tago adum tresno oke senggol senggol selamat jalan ciwi ciwi tan tanpa bantal, tanpa koso botabote ke taman asmoro so aku bokae nyimpen wajian nanti besok ora bakal lali aku bokae kebak rito tengah wengi.
ganti Gagak Trino. Gimang idep-idep lomba joget. Lomba. Tak kandani, tak bocori. Emang Pak Sulis wis ngomong neng aku. Salah satu dari Manggolo jogetnya yang paling bagus. Bagus, yang paling hot. Hot. Tak kasih hadiah 100.000. Nah, kalau. Nanan. Ayo, ayo cawe. Pak api, Sulis api. Ngomong Pak Sulis. Pak Sulis. Nek Benjani. Awas lo. Mangsa aku kok. Siap-siap duitnya, duit 100. Wis ora ketang utang. Urung. Oh, jogete urung kae. Wong jogete urung wah, kudu njaluk sangu. Suara terbanyak nanti. Idep-idep lomba joget ya Pak De ya. Itu suara terbanyak kuwi sing menang. Ya. Mbak E. Ayo. Mbak E sing iki sebagai juri potelot. Iya, iya. Diwaspadane madhepe ngetan tenan. Madhep ngetan kabeh. Ayo. Joget yang paling bagus. Rodok idul, rodok idul. 100.000. Rodok idul, rodok idul, rodok idul. Geser, geser ana, geser. Mas. Rodok idul. Rodok saleh kana. Nah. Sitok ning dhuwur terop. Lha kan ning dhuwur to, Lik. Ana loro kene loro. Wah, iya. Mbak diperhatikan dengan cermat ya. Menghadap ke timur. Sedetail mungkin. Oke. Joget tenanan 100.000 Pak Sulis. Heeh. Sip, siap. Iya. Edan apa piro? Kuno. Oh, piye? Kok nek ora iso cash dicicil ora apa-apa. Bangsa kok malah dicicil. Catetan sadroning ati. Ada tan luntur. Ho ho saya merah ati. Aku kowe dadi garwa. Di tes siji. Satu. Weh gelem dek 1.000 ora? Wong wis klambene kok isin. Nek udo ngono isin ora. Wis kene sik. Satu. Satu coba ngadep ngetan. Kendang tok. Dang. Pokoke sik tak do. Oke, kesana. Mbak diperhatikan. Ganti aja. Singgi yuk mas, 100.000. 100.000 loh leh. Derepe ya rong dino loh. Yo. Gaya kijeng ya pirang-pirang dino loh. Yo. Juga diro luko. Inilah gaya ngusah manuk. Ya, kesana. 100.000 dang. 100.000. Piye. Dung tak dundul lut dang. Sirahe, ho, bokongnya ginyore. Bokong. Ha, pas bokongnya. Ha, mana? Asyik. Ayo, weh. Ayo, kini tetap. Weh, kini ada di Manggolo Josobo panasan. Mangsa aku. Diwedai malah kelawu loh. Anda. Tidak apa-apa. Ya. Ayo. Oke, rolu pat go. Hehehe. Awakmu ireng nang kaya iki mesti oleh hadiah. Ya. Selamat ya. Ini Mas. Tenanan berhak mendapatkan 100.000. Sesuk sobo panasan. Langsung diambil ke Pak Sulis ya 100.000. Alhamdulillah. Lungkus gampang nek perkara kuwi. Wah karena 100.000 aja Pak Lis. Cek turah sitok. Loro wae ya bocah kira jowo duit iki Pak. Ini. Ya karena kita kebersamaan. Ora ketang pira ngko ya dung. Ditung cah papat. Oke, oke. Matur suwun Pak Sulis ya. Oke, terima kasih. Terima kasih. Aku yo ngengehno lho. Iya, cah 5 le, engko cah 5. Iya. Ngengehno. Cah 5. Iya. Iya dibagi. Engko lali. Dadi 5 ora. Weh, aku ngengehno ora ketang. 20 ngono lho. Matur suwun wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Pak Sulis, kok namung gegojekan.
Oke. Ayo, matur suwun teman-teman, semoga berbahagia selalu jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga nggone dandane putu Pak Sulis nang dadi. Nang dadi. Alhamdulillah. Cepet. Amin. Amin. Nang cepat dikasih momongan. Amin. Nah, Pak Sulis nang iso muda. Iya. Amin, amin. Heeh. Monggo ati cara kalajengaken Pakde. Matur suwun, terima kasih. Nggih, matur nuwun Mas Yanto, suka parisuka. Nggih. Kaula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sesepuh para sepuh ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, para pilenggah undangan ingkang wonten dalemipun Bapak Sulis ingkang kawula hormati. Ing mriki kula minangka sesulih atur saking bapa iya saking ibu sadiyem sekeluarga keparenga kawula saderengipun matur dumateng panjenengan sami kawula ngunjukaken raos puji saha syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kesehatan dumateng kula lan panjenengan sami saengga ing wekdal menika taksih dipun paringi kesempatan silaturahim wonten dalemipun Bapak Sulis ingkang kagungan hajat kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Ugi selawat saha salam mugia tansah kalimpahaken dumateng Nabi Agung Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah saha tuntunan dumateng kula lan panjenengan sami mugi-mugi kula lan panjenengan sami taksih saged ngamalaken napa ingkang dados dawuh-dawuh ibu. Ugi mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah pikatuk sapaatipun. Allahumma amin. Ingkang kawula hormati Bapak Sulis Tiono sekalian garwa ubi sedaya keluarga ing Ngiwen Purworejo mriki. Ing mriki kula minangka sesulih atur saking ibu sadiyem ingkang ongkos pindah ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng Bapak Sulistiono sekalian ugi sedaya keluarga Ngiwen Purworejo mriki kanthi atur salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih netepi napa ingkang dados pranata cara ing mriki kawula atur pasrah dumateng Bapak Sulis sekalian pilih Ibu Satiem pasrah putra kakung ingkang asma Hari Purnomo ingkang sampun nglaksanakaken ijab kabul kala wau dalu ingkang wekdal menika dipun pahayu bagya mugi-mugi bos-bos Sulis kersa nampi karana kekirangan
ingkang dipun gadai kang putra Hari Purnomo. Amargi menopo kang putra Hari Purnomo senaoso sampun ketinggal dewasa, ananging kula percados bilih pengalaman rumah tangga dereng gadah babar pisan, pramila bapa sulis sekalian kersa paring pitedah tuntunan ular-ular dumateng putra Hari Purnomo. Ananging sedaya kekirangan wau mugi-mugi boten ngirangi raos bombong langren menipun bapa sulis sekalian dene ibu Zatiem sak keluarga namung pasrah glondong sumprong wontenipun kang putra kakung kados mekaten. Mugi-mugi kawula nderek titip buk bilih wonten Ngiwen Purworejo mriki bapa sulis tiyana sekalian keluarga ugi lingkungan kersa nampi lan ugi paring pitedah. Mugi-mugi temanten kekalih saged nindakaken kewajibanipun berumah tangga lan ugi putra kekalih saged bangun rumah tangga kanthi ayem tentrem. Mugi-mugi enggal paringan tetenger putra ingkang soleh utawi solikah. Bapa Sulistiono sekalian ugi sedaya keluarga bapa Sadiem boten kadah ingkang badhe dipun aturaken wonten setunggalipun pesen bilih ibu Sadiem gadai pamundut pilih dinten benjing leresipun dinten Selasa antawis kirang langkung jam sedoso enjang jam sedoso siang. Kawula suwun bapa sulis sekalian ugi sederek saking Ngiwen Purworejo iki sak cekapipun kerso nyuwanaken temanten kekalih dateng dalem ngunut ingkang sak perlu badhe dipun suwunaken doa restu dumateng para sederek lingkungan wonten ngunut kanthi sederhana lan sak sekabipun. Selajengipun bilih kala wau wonten konco penderek temanten ngepalaken tondo tali asih. Kawula suwun bapa sulis sekalian kersa nampi napa ingkang dados tali asihipun. Ananging kawula suwun sampun dipun pirsani ageng lan alitipun ugi nilai kathah utawi sekedhikipun menika namung tali asih. Mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun menggahipun keluarga ngunut ugi keluarga Ngiwen Purworejo iki khususipun keluarga bapa Sulistiono. Pramila bapa Sulistiono kawula suwun kersa nampi tali asih saking kanca-kanca penderek temanten. Monggo.
Inggih matur nuwun acara penyerahan tali asih. Mugi-mugi tali asih wonten ginolan manfaatipun. Kawula lajengaken ing acara wekdal menika nuwun sewu Mas Panji niki wau kula pocokan mboten kathah ingkang kawula aturaken. Kula percados kawula matur sekedhik wonten ing acara menika senasa sekedhik ingkang kula aturaken kathah kirang nang lepatipun pramila kawula nyuwun agunging samudra pangasami. Dumateng para rawuh kakung saha putri sekedhik ingkang dipun suwun saking Ibu Sadiem sekeluarga, dumateng para rawuh kakung saha putri rawuh panjenengan ing wekdal menika, mugi-mugi mboten namung mirsani manten ananging mirsani manten ingkang angka setunggal angka kalihipun kersa paring kurmat paring pangurmatan dumateng temanten kekalih ugi Bapak Sulis sekeluarga ingkang nomor tiga ingkang langkung utami ugi kersa paring doa restu. Mugi-mugi temanten kekalih ugi Bapak Sulis sekeluarga tansah pinaringan rahayu wilujeng ugi temantenipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Bepilih kawula matur kawula cekapi sak sampunipun acara menika mangke kawula sak rombongan saking ngunut badhe nyuwun pamit. Bepilih wonten kekirangan lan kelepatan kawula nyuwun pangapunten doa restu panjenengan mugi-mugi sak lumeng seripun rombongan saking ngunut manggihaken rahayu wilujeng ngantos dalem ngunut dalemipun piyambak-piyambak. Wasono akhirussalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatak titis terang trawaca cekak aos dawuh yen kuwi neraka Mas Tirta minangka sulih Ibu Sadiem Sakutrah. Taklim tak dimangsul bikauli waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasrah katampi kanthi lilo legowo. Binjing dinten Selasa watawis jam 10. Kadhawuhan nyuwunaken putra sekalian dateng ngunut insyaallah badhe kaestokaken. Peparing wujudipun tali asih katampi suka lilo legowo mugi Gusti Allah paring liru dumateng arsa panjenengan sedaya. Pamundhut pangapunten dumateng sami-sami kepara anggenipun ampiraw panjenengan kathah kekirapan kekirangan Rekma Sulistiono tadah rementaing pangaksom saya ngarso penjaringan saya purnaning parigan mundut pamit namun dari agen sugeng gondur rahayu ingkang sami pinanggih diun kalau nuwun kalau jengakan dari bubaan kalau jengakan ugim manggih astung koro munjuk doa ramaya isutar ini dari yang cari itu kasih manggih agen diun kalau nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng Bapak Ibu, dumateng nggih menika sesepuh sedaya kula ing ngriki kadibah malih nggih menika nglairaken hajatipun Pak Sulistiono tiang sekalian nggih menika hajat ingkang pungkasan nggih menika niatipun bubaan. Nggih kanthi niat bubaan kula wau mugi Gusti Allah estu-estu maringi dumateng Pak Sulistiono telah sedaya keluarganipun ugi sedaya keluarga ingkang ing wedal menika saged ngiklasaken wedal. Perlu ngrawuhi nggih menika wontenipun resepsi walimahan menika nggih mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi nggih menika nur buat
dumateng kita sedaya wilujeng pidini wadunya wal akhirah. Pramila sumangga donga menangka kangge pungkasan hajat bubaan. Monggo kula kita wiwiti bismillahirrahmanirrahim. Wala kadrati Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah alaihi wa sallam wa tradi wa alati sallallahu alaihi wa sallam fatika. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kasbihallahu sayyidal rabbi. Subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, wa tawakkaltu 'alallahi la ilaha illallah wa madrotu la ilallah wa salam. Qul wallahu akad wa la qawla la quwata illa billahi azim. Allahumma ya kafi Muhammad bi haqqi Muhammad bi barakati Muhammad. Allahumma ya kafi Muhammad bi haqqi Muhammad bi barakati Muhammad. Allahumma ya kafi Muhammad bi haqqi Muhammad bi barakati Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan bi dinina wa afiatan bi jasadina wa jadatan bil mina wa barakatan bi rizqina wa tubtan qabla maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bilana sakratil maut Pana jatunanari wa apanindal kisab wa handaka robika robin jatim ya syukurna wa salam ala mursalin walhamdulillahi robin alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Arum. Ya kenapa. Rodol adilani. Guwiru. Bilal topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti Allah ngabulaken panyuwun kita sadaya tumandhut sirat maca temanten Rama Ibu sumrambah sagung para tamu. Saderengipun panutup majelis kalian Ibu putra manten monggo dipun kanthi tindak ngajeng ajawat asto nguntapaken tamu undangan. Monggo. Bapak sekalian, parkian yang siang punika monggo kita tutup saringan kanthi wosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjian nom lan kusuli kadang nawung krida sanggara tata rias nugra ini salon Ibu Sri Sulanjari Supomo. Ugi saking AVS video shooting Zeus foto Rusi Dalaras Elektron Campur Sari. Ugi BM audio sound system. Ambek buluh angin kula ndherekaken kirang praktitis kinerang wicaksono nyunaguing samudra pangaksama nderekaken sugeng tindak sugeng kundur rahayu ingkang samya pinanggih tansah eling wonten ngarsaning Gusti Allah ing wusana ihdinash shiratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lima waktu
berlan asarang salat saya ingat doh etin tak mungkar maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah sholat sunnah Lingkono, nek dunyo mung sakemono. Sabar, pasrah. Juga kami ucapkan selamat datang saudara-saudara kami dulur-dulur kula kru radio ingkang sampun rawuh wonten Jawi monggo katuran lebet kemawon saliwa salikalah